pameran. Sedih banget bahnya. Ya Allah. Sedih banget, Bang. Ya. Ya Allah. Moga berkah nggih, Mbah. Moga berkah nggih, Mbah. Ron, bola tutup. Mbah, nyuwun dongane kesane selamat nggih, Mbah. Nggih, nggih. Mohon Mbah, mohon mohon kok panggil Mbah nggih. Temu kangen Mbah Toro sama sapi kesayangannya. Rezekine Mbah. Dalam? Isok buat genani pagi ini. Eh, duka pangestu mawon. Iya. Ya kula nggih. Niki kalah neko, ibu ya matur nuwun. Dia begini jalan buatin banjir. Sehat Mbah. Sehat Mbah. Orang dende, orang dende, kajen Mbah, uangnya mau, uka tutup tutup lah Mas, seperempat jam ngas tutup ora, tutup Mbah tak abusin Mbah. Kayu neng, pomai kono eh. Aku makan wes, izin karo Mas Woto, Mas izin Mbah tak jak merene piye, dalem Mbah lah kangen karo sapi ne, Mbah izin beri tapi ngejak anaknya buatin buron anaknya, buatin. Bawa to sudah jalur pasti. Wong ngerti nih, dipasangi tambar, ngapain serasa mau pasangi tambar di mantu teh betul nopo nopo. Jadi awal berjut, eh Mas, iki sapi iki mangane mek ijunan blok kono kono. Coburan anu Mas. Doyan lah. Pokoke iku nek game kok tunggake kok Mas tinggal sejarah. Iya nak coburan. Wes kangene wes obati nggih Mbah nggih. Ikhlas ya Mbah. Cukup Mbah. Kemari menego Mbah. Menego. Aku wes karo sapiku ni wes seneng. Padha karo ora anak bojoku. Mengke nek sampean nek kepengin roh melih mriki kalih putune napa nelpon kula tak terke. Mboten. Mangan ya, Le. Monggo sampe teng warung nggih. Nggih, Mbah. Warunge nggih ngoten iku kek pangkelan tertuk metamu kuwi. Nggih, kula rumahku kula niku. Kula pangkle ngeten iku ketok ana warung dhisik augene nang kono kok ngoten. Yo yo nggih. Nggih, nggih, nggih. Nggih, nggih. Ngati raine kok. Gedhe, Mbah. Yo kecak. Gedhe. Nek ngebel bos sing ngene. Ora sembira mang sak mobil. Dereng panen, Mbah. Nggih, banjir. Memang enggak diwei mangan, diwei manyun sekon. Cek omong lho. Nggih, Mas. Kabeh tinggal nolah, Mas. Biasane Mas nek aku teko nunggu perang-perang karo pentak ya iku rantek nggih kuwi. Orang sah dipakani anu Mas, jenenge pokoke anggere mbok sok nang ngarepe iku ndek terus budhe mangan dhek warek ketemu njenggo kaya wong lain. Eh, Mbah, niki nek misalkan nggih, mek diparingi pagu blok ora disundang kok ora mboten usah ditaleni niku. Ala nek dadhe, Mas. Mboten ndek. Lah iki tampare iku dadhek lho. Coba sok ceplak kok ora sithik. Amet ya, Mas. Nek kono gak ono temane nang kene kok akeh. Oh. Lagi nganu, Mbah, lagi adaptasi. Ini jek kono sampeyan purun madang ngene. Orang gak jemi. Eh, selamat balik.
dipetani ya, sapi ini dipetani mbae le. Turun piye? Turun piye le, he? Angker ra le. Cek sehat ya. Pak, iki nek ngomong dipotong gak didol. Dingu, Mbak. Dingu, go kontes, Mbak. Ketumpas niku. Ya kan gak salah kok. Padahal diangi. Lah aku nak kene iku kok masak jekano. 36 dino lho nak kandang iki aku. Sapi ku nak kene iku. Sayang ya terus menengah mas terus dikandel no. Sayangnya. Ini sampean guyang pirang dino pisan, Mbah? Biasane, Mbah. Kadang-kadang seminggu kesuwen, Mas. Kadang-kadang ya bedino. Bedino. Rong dino, niku tak semprote terus tak bertak semprote terus tak warento, barento terus sampo. Mangane ganteng Mas nek bagi guyang gitu. Nggih. Mangane kene kok. Onten sampean langsung mangane mangut enten, Nak? Lima orang. Patakno dak ngene nek menungso. Aku nang kono ora dicincang nek kene dicincang. Iki nang ape kondek ngono ding ya. Kalau dawa lah, sapi gede kok aku ngono. Iki tak kalungno, Mas. Iki ra tanggawan awan gak aku ngono sawah nek nuju piye makane. Pacari nang kene Mas mendora mbok pacari. Tengah-tengah. Nah, ini. Rodok sudu awake iki. Nyalenggon, Mbah. Adaptasi, Mbah. Wis mangan ah. Mangan, Le. Sapa nek mau mangan? Mangan. Kene lah ya tempo sithik. Seminggu Mbah ya. Seminggu nek kene Mas. Cukup okay. Nggih. Yo Mas nek sate ra mendoro ta. Cisene tak sampean nggih. Pancas lah Mas, ngene yo pancas. Apa jane Mbah? Kuwanate sembarang ada dia. Ini kok pancas buat tempake turun lah ora ada dia. Seneng. Tahun setengah Mas. Tak dol ku telomre cuma tak dol satu dekat tuju. Malah tak dol kok nang kamar, ora tak dol njogo. Tak sokan ini kok ndang ana. Cuma itu. Iya banget iku ngelai Mas. Wo batenge depong Mas. Nunggu iki udah mulai cara nek weteng kalih iki Mas. Kok ono. Weteng iki gak ono Mas nunggu. Iki gak ono. Lha wong gak kelan kok kok. Kepaksaan mangan jamu Mas iki. Orang sabuk dadar-dadar mas percuma weh malah buat tanggul. Kata bu nek gue khawatir, dijiki belokan gue buat kalah dengan dadar.
kecang mawon. Mbok kecang siji nek kowe waten Mas, kecang siji. Nek nang nggo ya ora tak kencang ya tak ora wet. Sing kencang. Yang sing kencang malah. Nek ora njajal Mas kok percaya karo aku, tapi kok ngelmune koyo ngelmuku. Kayak menungso wong atine. Atine koyo koyo menungso nggih Mbah nggih. Atine lho sampe gabung ning permene. Ini sampe aku tak omong gak gobe. Iki tetep dhewe. Iki ka atas aku. Ya mugi-mugi silangkas muda nih Mbak. Biasanya pindah kandang ngoten. Nah, Mbak pakane dami yang tak negati. Pakane tunggak-tunggak dami di mana-mana loh. Petekno lek kebon.